Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahatihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin al-mursalin alaihi wa sallam ashabi kullin wa tabi'in lahum bi ihsanin ila al-arwahi aimatil arba'atil mujtahidin ashabil madhabil ardh kullitin fid din wa ila nashhadu salihin sufyatil mahmud syarikil ardhil maghribi hadrati jamil ulama alifil kutub allati ta'allamna Husain Syekh Abi Suja Ahmad bin Husain bin Ahmad Aswani wa Syekh Abdullah bin Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i wa Syekh Nawawi bin Umar Al-Jawi sulihim wa furuhim wa azwajin dzurriyyatihim man intasaba ilaihim dallah alaina min barakatihim karaman syal hadrati jama syahina masyayina hadrati jami abaina khalatin wa min amadina amadil baldah minal muslimin muslimat wal mu'minin minat jami iman ta'alam lana hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wal khamisu utawi kang kaping 5 iku arruku uruku wa aqallu fardhihi utawi luweh kidike fardune ruku liko imin keduwe wong kang ngadeg qadirin kang kuwasa ala ruku ing atase ruku muqtadilil khilqati kang sedengan kedadiane salimiyadaihi kang selamet tangan lorone qaim waruk bataihi lan dengkul lorone qaim wa aqallu fardhihi iku ayan hania yen to merkungkung sapa qaim bi ghairin khinasin kelawan tanpa ndegek ndegek niku membusungkan dada qadra bulughi rahataihi kelawan kira-kirane tumekane tapak tangan lorone qaim kelawan kira-kira tumekane tapak tangan lorone qaim tumeka rukbataihi ing dengkul lorone qaim lau aroda lamun ngarepake sapa qaim wat'ahuma ing nyelehake rukbataihi wat'ahuma ing nyelehake rohataihi alaihima ing atase rukbataihi fa illam yakdir mongko lamun ora kuwasa sapa qaim sapa musolli ala hadar ruku ing atase iki ruku inhana mongko merkungkunga sapa musolli ta qaim makdurahu kelawan sakkuasane musolli atau sakkuasane qaim wa au ma'alan isyarah sapa musolli tawa qaim bitarfihi kelawan peningale musolli tawa qaim wa akmalu ruku utawi luwih sampurnane ruku iku taswiyatur raqi'i
oleh modho wong kang ruku'. Oleh modho wong kang ruku' dhahrahu ing gegere raki'. Dhahrahu ing gegere raki' wa unuqahu lan gulune raki'. Bi haitsu yasirani kelawan sekirane dadi apa dhahrahu wa unuqahu kelawan sekirane dadi apa dhahrahu wa unuqahu dadi ku kasofihatin kaya papan wahidatin kang siji wana sobalan jenengake sapa raki lan jenengake sapa raki sakoihi ing kentol lorone raki sakoihi ing kentol lorone raki wa fakhidhaihi lan pupu lorone raki lan pupu lorone raki wa nasaba wa fakhidhah wa akhadha lan ngalap sapa raki rukbataihi ing dengkul lorone raki biyadaihi kelawan tangan lorone raki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala syarafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun solat yang kelima adalah rukuk. Rukuk. Wa aqallu fardhihi liqaimin qadirin ala rukuk mu'tadilil khilqah salimil yadaih wa rukbataih ayyan haniya bi ghairin khinasin qadra bulughi rahataihi rukbataihi. Minimal kewajiban rukuk, minimal kewajiban rukuk bagi orang yang berdiri dan mampu rukuk mu'tadilil khilqah yang normal kondisinya salimiyadaihi yang kedua tangannya selamat dan kedua lututnya selamat, maka minimal rukuk bagi orang yang seperti itu adalah ayyan khania bi ghairin khinasin, dengan cara membungkuk, merkungkung bungkuk bi ghairin khinasin tanpa membusungkan dada. Maksudnya mboten degek, membungkuk qadra bulughi rahataihi rukbataihi, sekira telapak tangannya sampai kepada kedua lutut, lau arada wat'ahuma alaihima, jika dia menghendaki meletakkan kedua telapak tangan kepada kedua lutut. Jadi minimal kewajiban di dalam rukuk bagi orang yang berdiri yang mampu rukuk, kemudian normal, kondisinya normal, tangan dan kedua lututnya juga normal, maka minimal rukuk itu bagaimana? Membungkukkan badan mboten degek, ya, ora membusungkan dada, mboten degek, sekira andaikan orang yang rukuk tadi menginginkan telapak tangan ini menyentuh, diletakkan di atas lutut, itu sampai, itu minimal. Jadi minimal rukuke awake dhewe niku membungkuk sekira kedua telapak tangan ini sampai kepada kedua lutut, itu minimal.
Kemudian fa illam yaktir ala hadzal ruku', apabila orang yang sholat tidak bisa rukuk seperti itu, misalnya dheweke mboten saged membungkukkan badan sekira kedua telapak tangan sampai kepada lutut, ndak bisa seperti itu, mungkin karena sakit. Terus pundi? Maka inhana makdurohu, maka dia diwajibkan untuk membungkuk semampunya. Membungkuk semampunya, kemudian dan dia isyarah dengan kedua peninggalnya. Dia isyarah dengan peninggalnya, dengan matanya. Kemudian wa akmalu ruku', sempurnanya ruku' atau ruku' yang paling sempurna itu taswiyatur raki' dhahrahu wa unuqah. Jadi kesempurnaan di dalam ruku' apabila meratakan punggung dan leher. Kesempurnaan dalam rukuk niku meratakan punggung dan leher. Bihaitsu yasirani kasofihatin wahidah. Sekira punggung dan leher itu seperti satu papan yang lurus. Jadi kita ketika rukuk sing paling sempurna posisi geger leher, kemudian napa niku punggung dan leher itu lurus seperti satu papan. Kemudian wana soba sakoihi, sambil menegakkan betis, menegakkan kedua betis. Jadi betis kita tegak, mboten doyong. Wa fakhidaihi, kemudian di samping menegakkan betis dan menegakkan pupu, paha. Wa akhadha rukbataihi biyadaihi, dan kedua tangan memegang kedua lutut. Itu sempurnanya rukuk. Jadi sempurnanya rukuk yang paling sempurna piye? Rukuk yang paling sempurna berdiri, cara diurut dari bawah, betis dan paha lurus jejeg. Betis dan paha lurus. Kemudian kedua tangan itu ditempelkan pada lutut. Kedua tangan ditempelkan pada lutut, kemudian punggung dan leher itu lurus, diluruskan seperti satu papan yang lurus. Itu kesempurnaan dalam rukuk. Wasadisu tawi kang nomor 6 iku at-tumakninatu, tumakninah anteng. Wahya utawi tumakninah iku sukunun meneng ba'da harokatin ing dalem sakwuse obah. Yang nomor 6 fardhu sing rukun yang nomor 6 adalah tumakninah. Tumakninah iku apa? Sukunun ba'da harokatin. Jadi diam sebentar dengan kira-kiranya membaca subhanallah ba'da harokatin, setelah bergerak. Setelah bergerak kemudian diam sekira membaca subhanallah. Wal musannifu tawi kiai musannif iku ya ja'alu ndadekake sapa musannif at-tumakninata ing tumakninah fil arkani ing dalem pira-pira rukun, den dadekake ruknan ing rukun mustaqilan kang deweni.
Wa masyalan lumaku alaihi ing atase ja'lu tumakninah fil arkan ruknan mustaqilan sapa An-Nawawi Imam Nawawi fit tahqiq ing dalam kitab tahqiq. Kemudian musannaf itu menjadikan tumakninah itu rukun yang menyendiri, tidak hanya sekedar gerakan yang mengikuti fardu rukun, tapi tumakninah dijadikan rukun tersendiri. Wa masya alaihi Nawawi fit tahqiq, dan pendapat ini senada dengan pendapat Imam An-Nawawi dalam kitab tahqiqnya. Dalam kitab tahqiq Imam Nawawi juga berpendapat begitu. Jadi tumakninah niku dijadikan rukun tersendiri. Tapi wa ghairu musannaf, wa ghairul musannaf utawi liyane musannaf iku ya ja'aluha dadekake sapa ghairul musannaf ing tumakninah hayatan ing tingkah tabiatan kang anut lil arkani maring pira-pira rukun. Kalau selain musannaf itu tidak menjadikan tumakninah rukun menyendiri, tetapi justru dijadikan sebagai hayatan tabi'ah lil arkan, gerakan yang mengikuti rukun-rukunnya sholat. Ya, jadi kalau musannaf dikuatkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab tahqiq, itu menjadikan tumakninah itu sebagai rukun yang menyendiri. Tapi selain musannaf tidak menjadikan sebagai rukun menyendiri, tetapi tumakninah itu dianggapnya sebagai gerakan yang mengikuti rukun-rukunnya sholat. Wasabi utawi kang kaping 7, wasabi utawi kang kaping 7 iku arrafu, tangi minar ruku'i saking ruku', minar ruku'i saking ruku', tangi saking ruku', wal i'tidalu lan i'tidal qaiman hale ngadeg alal hayati ing atase tingkah allati kana kang ana, allati kana kang ana, allati kang kana kang ana apa arrafu wal i'tidal. Ngeten. Allati kana kang ana sapa musolli iku alaiha ing atase hay'ah, iku alaiha ing atase hay'ah qabla ruku'ihi ing dalem sadurunge ruku'e musolli. Min qiyamil qadirin, min qiyami qadirin nyatane ngadeke wong kang mampu, wa qu'udi ajizin lan lungguhe wong kang ora mampu anil qiyami saking ngadeg. Rukun salat sing nomor 7 adalah bangun dari ruku', berdiri dari ruku', wal i'tidal dan i'tidal. Berdiri dari rukuk dan i'tidal. Qaiman sambil berdiri. Berdiri alal hay'ah allati kana alaiha qabla ruku'ihi. Jadi bangun dari rukuk dan i'tidal sesuai dengan keadaan musolli sebelum rukuknya. Jadi bangun dari rukuk dan i'tidal itu sesuai dengan keadaan orang yang sholat sebelum rukuk tadi. Artinya min qiyami qadir, bagi orang yang mampu berdiri maka setelah rukuk harus berdiri. Setelah rukuk harus berdiri. Wa qu'udu
wa qu'udi ajizin anil qiyam, dan bagi orang yang tidak mampu berdiri maka setelah rukuk duduk kembali. Jadi fardu rukun sing nomor 7 niku tangi saka rukuk, iktidal ya, iktidal. Bagaimana posisi tangi saka rukuk? Sesuai dengan keadaan musolli sebelum rukuk. Kalau musolli sebelum rukuk itu berdiri, mampu berdiri, maka dia setelah rukuk pada waktu iktidal dia dalam keadaan berdiri. Tapi kalau sebelum rukuk musolli duduk karena tidak mampu berdiri, maka setelah rukuk dia duduk. Wasaminu tawi kang kaping 8 iku at-tumakninatu tumaknina fihi ing dalem iktidal. Kemudian tumakninah dalam iktidal. Jadi ketika wis ngadeg jejeg meneng sedilek, berhenti sebentar dengan kadar membaca subhanallah, itu tumakninah. Itu tumakninah niku berhenti sebentar dari gerakan sebelumnya dengan kadar membaca subhanallah. Wasab watasi utawi kang kaping 9 iku as-sujudu sujud. Iku as-sujudu sujud marrataini kelawan rong ambalan. Fi kulli raq'atin ing dalem saben-saben rakaat. Wa aqalluhu utawi luweh kidike sujud iku mubasyaratu ba'di jabhatil musalli, tetemune sebagiane bathuke wong kang salat. Tetemune sebagian bathuke atau keninge wong kang salat maudhi asujudihi ing panggonan sujude musolli, ing panggonan sujude musolli minal ardi saking bumi au ghairiha utawa liyane ardun. Rukun salat sing nomor 9 ya kuwi sujud marroten, sujud 2 kali, sujud 2 kali fi kulli raq'atin setiap rakaat. Jadi setiap satu rakaat sujud 2 kali. Wa aqalluhu minimal sujud, minimal sujud niku adalah kening orang yang sholat itu ditempelkan atau bertemu dengan tempat sujudnya. Jadi minimal sujud minimal sujud ya. Itu apa? Kening niku bathuke wong sujud itu menempel pada tempat sujud. Baik tempat sujud itu berupa tanah utawa sajadah utawa karpet utawa keramik. Itu maksud minal ardi wa ghairiha. Jadi minimal awake dhewe sujud niku bathuk kita, kening kita itu menempel secara langsung pada tempat sujud. Lah tempat sujude ana kalane sajadah, ana kalane keramik, ana kalane tanah dan seterusnya. Itu minimal. Wa akmaluhu utawi luweh sampurnane sujud iku ayu kabiro yen to takbir maca takbir sapa musolli lihuwihi maring to krana temurune musolli ayu kabiro yen to maca takbir sapa musolli lihuwihi krana temurune musolli li sujudi maring sujud
bila raf'iyadaihi kelawan tanpa ngangkat tangan lorone musolli, kelawan tanpa ngangkat tangan lorone musolli. Wayaddo'u alan yen to nyelehake sapa musolli rukbataihi ing dengkul lorone musolli, thumma yadaihi nuli tangan lorone musolli, thumma jabhatahu nuli ing bathuke musolli, wa angfahu lan irunge musolli, lan irunge musolli. Jadi sakniki cara sujud yang paling sempurna. Lek minimal sujud mau sing penting napa? Kening orang yang sujud itu menempel pada tempat sujud. Lah sakniki sujud yang paling sempurna nggih, melakukan sujud yang paling sempurna. Pertama ayu kabiro, kon maca takbir Allahu Akbar akan sujud. Jadi maca takbir ya, karena posisi turun untuk sujud maca takbir dhisik. Bila raf'i yadaihi nalikane maca takbir niku tidak mengangkat kedua tangan. Nalikane maca takbir mboten ngangkat kedua tangan, mung takbir tok. Allahu Akbar. Dadi mboten ngangkat kedua tangan. Setelah takbir kemudian turun, pertama kali sing diselehne ning tempat sujud napa? Wayaddo'u rukbataihi, wayaddo'a rukbataihi. Pertama sing diletakne, sing diselehne dhisik dengkul lorone, dengkul pelek. Setelah dengkul thumma yadaihi baru tangan. Setelah tangan thumma jabhatahu baru kening. Baru thumma angfahu baru hidung. Jadi urutane ngono. Jadi cara melakukan sujud sing paling sempurna, pertama takbir Allahu Akbar, takbir tapi ndak mengangkat tangan. Takbir tapi mboten ngangkat tangan. Jadi setelah takbir kemudian turun, sing diletakne dhisik dhewe napa? Lutut, dengkul, pelek. Lalu setelah lutut napa? Kedua tangan, pelek. Setelah kedua tangan kening, setelah kening hidung. Niki itu cara sempurna ketika sujud. Lek sampeyan sujud mboten ngeten niki, ora kok dhisikne sikil bareng ngono tangan, malah kok dhisikne bathuk ya iso mentol bathuke ya. Wanjir jeluk ngono. Makanya sujud dengan cara yang sempurna ini aman. Di pertama takbir Allahu Akbar tanpa mengangkat tangan, bareng ngoten dengkule didhisikne pelek, bareng ngono kedua tangan, bareng ngono kening, baru hidung. Ngoten ya. Kemudian ketika selesai napa bangun dari sujud juga begitu, dhisik keninge, pelek, baru tangan, terus baru dengkul. Ngoten. Wal asyiru tawi kang kaping 10 iku atumakninatu tumakninah fihi ing dalem sujud. Bihaitsu yanalu kelawan sekirane merkoleh maudhi'a sujudihi ing panggonan sujute musolli. Ing panggonan sujute musolli apa thiqalu ra'sih abote sirai musolli. Wala yakfi lan ora cukup apa imsa suraksi gepokake sirai musolli, gepokake sirai musolli maudhi'a sujudihi ing dalem panggonan sujute musolli. Bal yatahammalu balik wajib metelake sapa musolli. Metelake iki menekankan, balik wajib
netepne, metelake niku netepne sapa musolli bihaitsu laukana kelawan sekirane lamun ana iku tahtahu ana ngisore musolli apa kutnun kapuk masalan kelawan umpamane lan kabasa mongko dadi ledok apa kutnun wa dhahara lan pertela apa asaruhu labete tahammul ala yadin ing atase tangan lau furidot lamun den paril apa yat tahtahu ing dalem ngisore kutnin ing dalem ngisore kutnin ngaten pun. Kemudian rukune salat sing nomor 10 tumakninah. Tumakninah di dalam sujud. Nah, tumakninah di dalam sujud. Tumakninah di dalam sujud. Kemudian ketika kita melakukan sujud, nalikane awake dhewe sujud ya, itu wajib netepne kening, wajib netepne bathuk lho. Nalikane sampeyan sujud, wajib bathuk rodok ditetepne. Gambarane piye? Bihaitsu yanalu maudhi'a sujudihi thiqalu ra'si, dengan gambaran beratnya kepala, rodok ditekan, beratnya kepala itu sampai pada tempat sujud. Beratnya kepala, jadi ketika sampean sujud, bathuke rodok ditekan ning ngisor. Dengan gambaran abote sirah ini mengenai tempat sujud. Wala yakfi imsasu ra'si maudhi'a sujudi, boten cukup ketika sujud hanya bathuk ditempelkan pada tempat sujud tanpa ditekan, ndak cukup. Mung ditempelne tok ngeten bathuke ning panggonan sujud ora cukup. Mboten sah niku mengke sujude. Bahkan lek bathuk kudu rada ditekan, ditetepne. Bal yatahammalu, bahkan wajib ditetepne. Gambarane piye? Bihaitsu law kana tahtahu kutnun masalan lan kabasa. Gambarane lek awake dhewe sudah menekan wis netepne bathuk ning panggonan sujud, gambarane piye? Gambarane umpama panggonan sujud niki wau kok kapuk, maka kapuk itu akan ledok. Umpama sing kita jadikan tempat sujud itu adalah kapuk, maka kapuk itu akan ledok. Berarti kalau kapuke ledok, itu berarti kita sujud sudah menetapkan utawa netepne kening. Kening sudah kita tetapkan, ditetepne. Ngoten. Lek umpama misale panggonan sujud niki wau kapuk, kapuke mawon ra ledok, merga napa? Bathuke mung ditempelne, berarti ndak sah sujude. Ya. Niku diperkirakan. Kenapa kok diperkirakan? Karena kita sujudnya ora ning dhuwur, ora ning dhuwur kapuk. Awake dhewe sujud ning dhuwur keramik. Keramik iki masih kok tetep nih ya panggah ora ledok wong keramik, tetapi diparil, diandaikan kita sujud sebagai ganti dari keramik, kita sujud neng dhuwure napa? Kapuk, tentu kapuk niku akan ledok lan kabasa.
Kapuk niku akan ledok. Kenapa? Karena kita netep nih. Makanya dalam sujud niku di samping nempel ke kening, kewajibane napa? Ditekan. Jadi bathuk ditetepne, rodok ditetepne neng panggonan sujud. Sekirane umpama sing kita jadikan tempat sujud itu kapuk, maka niscaya kapuk niku lan kabasa akan ledok ngoten. Wa dhahara asaru alayatin law furidat tahtahu. Dan ini umpama diandaikan kita sujud di atas tangan, maka niscaya kita akan merasakan dari bathuk sing ditekan karo ora niku beda. Ya, beda napa mboten? Beda. Umpama awake dhewe sujud ngeten di atas tangan, bathuk sing ditekan itu tangannya akan terasa berat. Ngeten ya. Beda karo bathuk sing mboten ditekan, itu ndak ada beratnya di situ. Mula intine napa? Kewajiban kita di dalam sujud selain meletakkan menempelkan kening pada tempat sujud, di samping niku rodok ditetepne, bathuke ditetepne ning panggonan sujud. Sekiranya napa? Sekiranya umpama kita sujud di atas kapuk, niscaya mergo kita tetepne kapuke dadi ledok. Itu baru dianggap cukup sujud kita, nggih. Wal hadi asyara al julus wallahu alam bisawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.